yang coklat doyong kita kurung paling cocetan malam ini jepul kait banget jungkring saloko getel tanturan podronding klub namun bulan mas pantangi bebasan petengi ngumpuli iman do Haji Guru. Wonten ting alane ngangat kakang narat. Jan-janipun menika wonten menapa? Haji Guru. Sewu lepat ing samudra pangaksah. Kok menawi sampun amel kekeh waring kayangan ing kailos awit nok kakang narat. Oh iya iya kita sabun. Tang timbul alik pola lampa atas pati sak menyenangkan orangso kantor pulau paling di parilah nawi top atas pati pulau menengahkan licu dateng salah satu alik bintu dan nangis ingkeng atas neling pangit terbakas pati boten sanes sampun hari perti kamung kakang narat nggih hari perti menika sampun kados pacanganipun sadwal mangke rumiyin to Adi Guru. Oh kula iki kula ninge kemutan bab perkawis menika nanging kasunyatanipun Adi Guru pribadi ingkang itu lan boten sios angsal Dewi Pertiwi nanging dipun liru dari Dharma Tuti tak kados mekaten kasinggihan kami sanat yang toklar kasunyatani pun kamu semegat menang melalui memitik saking pangat kami saking aturi pun akas wat seni akas pati meniku ngeleme akan juga tenang bul sampun ilahi adani pun sang buang bul malah kebol hari Hasan sang buang bulu meniku wontengan tapi pun akas pati ramin lo boten narima akan raus manah kulo sampunipun mangertosi aturipun agas pati. Oh mekaten kok sampun tadi dulu kulo aturi ngrancut bromantyo kita tadi dulu meniko sampun masa lalu pun ampun dipun penggali langge kates pekaten boten kakang narat boten mal meraus sing manah menawi wekdal samangsi dereng mecahi agas pati dereng marem nawi kok dereng tumekaning pati lan kabeh wae kurang loro tak keparingake pangkat dan sorak
kita teh Bali ada gitu. Katri. Oh, para Bromo Indro lan kabeh wae plat bulan dur. Waduh, Bromo kulon. Bromo kulon. Jeneng kita ulun tim Bali. Gawet ulun siji bahan kang ulun samperake kelawan jeneng kita kabeh. Mula widhangetno sabdo ing wektu dina iki. Swalo ana ing kaguwangan sabto pertolo. Matur ana ngarsane sang Wanganto Bapak Yento. Wang guru nyuwun nanane lulang wang sungane sang Wang Anto. Diwenehi paripurna enggal swana ngarsa ulun bumo intro lan kabeh wae. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Mangke sih ya, mangke sih. Mangke rumiyin ra dikono mangke rumiyin. Nah, iki iki. Nah, iki kok malah kedawa-dawa iki. Ini pengadat, pengadat. Kita menika badhe nyuwun nulang malung. Malung sungan. Ngaten. Nuling. Waduh. Amrika pusaka lho menika pusaka lho. Kita menika lak nggih mangertosi ta sik lho. Menawi kalulang lungsungan menika salah satunggaling pusakanipun Antagar. Nggih ta? Ah niku mangke murung ta murung wonten dipun paringaken. Ah urung ta murung dados tanda. Eh kamangka. Menawi ta menikah mungkin tata serta atau misipun adik guru kalian atau bunga malah tadi kekering